Turangga Jaya semangga.
pinarak Mas Rudi saking keluarga besar dari Putra Mandoro Pak Gubernur. Oke. Hei. Sesarangan kalian Anggara Audio Profesional yo mandor mandor. Turonggo Jaya wae pancen kepenaman wes oh Sugeng dalu sugeng amirsani doa Turonggo Jaya mriki katran pinarak kanca-kanca Putra Mandura kanca-kanca rukun budaya Banaran Tulungagung lan kita Rejo matur nuwun rawuhipun. Piye-piye aku ayu Mas. Oh ya ya ya. Apa tenan aku manis Mas. Oh ya ya ya. Jangan ngerti nuruti senenge ati kadang cilik senenge tripong bareng dilirik atine bingung kadang kawan arane sita saya ora kuat mundhak gemeter kapilu karo atine
sliramu kuwi sapa sajake aku wis nate pirsa jane lali mas apa yo mung reko-reko nembe iki jenengan leo berjanji aku pancen lali Dik mung sliramu katon siji wingi katon ayu ning saiki tambah lemu aja dadi ati Dik aku pancen lali Dik wong sliramu katon siji wingi katon lemu ning saiki katon ayu apa bener mas kabeh ngendi kamu Mas Joko sadari Mas Tito iya karepe Joko Iki wis suwe banget iki lho Mas Joko. Bang awas maksud re Bang lawas. bisa meneh nuwun sewu mas kula badhe nderek pirsa Sapa? napa leres iki daleme mas Janaka bener piyantune alit mas kumis masa aku semene cilik kuning gede leru wong pilih kelapa kadang raden berkutara makasih ora kleru Dik ning sliramu kuwi sapa sajake aku wis nate pirsa jane lali mas apa ya mung reko-reko sik tak eling-elingi wingi sampeyan leo berjanji aja dadi ati Dik kowe pancen lali Dik wong sliramu katon siji wingi katon ayu ning saiki saya ayu apa bener mas kabeh ngendi kamu aja dadi ati Dik aku pancen lali Dik mung sliramu katon siji wingi numpak montor ning saiki numpak truk numpak truk bar tebang tebu Hei, yo. Hey, hey. Yo. Winanti Pradokto Sengga
jagat Sasana genira padha ambeksa embeber endahe sapino swara wis rinakit tembang ngiringi gongso slompret lan kambule rampak jang semakin banjur yeti saya ngawe-ngawe ingkang samya muat bisa seneng atine dulur-dulur kanca-kanca YouTuber Mas Rudi Mas Catur Di Abel Rukundure Raya menangis dari pipis rakyat sulis banyu kangen tumetes tapi saksi nangis oh sing tak tresnani iki wujud kaya Nuwun persinggar wonten dalem menika bodine bari mundur kegiatan sami taring rahayu
Berikut lagi kena kuat